Woi. Kaget mergo sik cilik metu jenggote. Iki tembang lak lawas to. Kaya mau lho. Iya. Mbah jenggot wis kagungan putra. Putrane pijer nangis wae. Amarga mong wedi karo jenggote Cup menengo sesuk tukul dhewe. tak cukure. Lah yo nyoto. Pasti tembange ngono. Ah niku tembang lawas, Mas. Enten melih. Pripun? Sluku bathok. Bathoke metu jenggote. Bathake lae lo. Bathoke lae lho. Ngawur. Sluku bathok. Bathoke ela-elo. Asira mau menyang Solo. Oleh payung muda. Mak jentit Kita jenggote. Mak jentit lolo bah. Pas mak jentit ngene mbak jenggote tok kleler-kleler ngene. Apa ya tumor kok nglewer iki apa Mak jendit lolo loba. Wadem ya, Dek. Enten meneh sing Kamu dingin lawas, ya? enten melih. Kamu dingin? Ya coba. Kamu dingin ya? Iya. Sama aku juga dingin. Ben ora dingin ning ngono pelok Mas Dar. Oh, Ayo. ngoten nggih, nggih. Iki saiki ngetes Mas Kluthuk karo Mas Klitik Nggih, gandeng siap. tak doke lak loro. Siap. Iki dingungkrum nganggo tembang. Dandang gula ae. Sidawasih ora apa-apa. Sidawasih. Kok dandang gula. Ojo lam-lam. Yang bagus ya Streaming. Ayang. Yang bagus ya Ayang. Iya ya biar bintang oke sayang. Apa Aku cantik gak Ayang? Kamu cantik banget. Cantik. Ho, delokno Mas, aku dilem-lemi lho, dilem-lem cantik iki lho aku. Endi Saya ya, iso salah saya dilem. ngosek lho bocah. Mau meneng ae nggo limbuan besok goro-goro Oleh ngosek. omong-omongan tamu aja nginang-ngini. Lah nyapa Mas? Aku wedi ya. Ah mbok kaya iki lho, jinak-jinak merpati. Lho kepiye? Jinak-jinak merpati cedeki ngadoh, cedeki Ayo, ngadoh. Kowe nek ayo. nggon meteng dekem jare. Lah. Biasa ya, Nduk. Ayo dirayu Apa Mas nih, Klitik. nggih? Ayo Nggih, Mbak siap, Winong siap. dirayu. Oh, winang ta iki. Pineng ya. Bojoku tahu ya kaya awam kemayu. Ngene ta. Lah kok ilate Pampine. Aku sowan. Dek iki ning Malang bojone melu. Ya gak wani lho muni ngono. Bocone Aku karo Mas Kluthuk iki mesakne, sing tak mesakne bojone. Oh, iya. Kan demi banyolan bojone dikorban kita. Ora apa-apa Mas ora. Pak, sampean iki piye to? Tak korbaning niki dihitungi karo dhek lho, Pak. Piye? Aku mau mbolok nih siji, Heeh. loro. Ngene iki 300 lah aku, Pak. Dhek ning omah ki ndelok iki ngarepe. Satu cemokane 300 dek. Oh, kena cukai ya. Nggih. Kena pajak Mas. Lastinge bayar, Pak. Lam-lam tilam ya kena. Nggih, nggih, nggih. Ora. Sapa jenengmu? Asmamu sapa, Cah? Winong. Winong. Nggih. Saman? Oh iya. Bir kita. Iya, iya, Bir Belki. kita, bir kita. Winong ki ngerti ra? Wiki wilayah sensitif yang menjadi andalannya. Lho, Nong. nong ndi wae mesti diketawa-tawake. Lho ki. Ngono. Ayo ki sapa jenengmu? Sapa jenengmu, Nduk? Widowo kita. Wite. Bir kita. Bir Bir. kita. Biyen lahir apa-apa pas ngimi bir. Kalau karo nyawer sinden kok Mas. Bir. Ngono lho. Piye artine kita. piye Winong Bir wis kita. bir kita piye? Bir. Bir rai. Banter to. Banter game iki banter. Aku iki saya wedi saru-saru. Lho, birahi itu Semangat. konotasinya beda birahi kepiye? Birahi dalam pentas berbudaya itu selalu menjadi iki nyaut terus. Yang ngentai ora-ora itu. Oh iya iya iya. Sorry son. Ada melita tak cegat nang ponggok. Oke, sak pinten, Dik? Mbak. Lah nyapa to kok kayak kuwi iki barang kok iso. Ya, iya dingnya. Dawa ngayu papujane. Mau wis Gudam Sari wis kok. Wis to. Kowe kon tilam-tilam ora gelem lho. Ganti. Malah tak Ajarono, Son, ajarono. Ayo pamintaku. Mau lali nek Pak Sudarno ngagem kuwi lali. Pakmu ki ya. Pamintaku. Ayo. Anu carangan. Waduh. Coba.
Carangan. Alah. Carangan kok. Lah kok carangan to? Ora ngono. Lam tilam. Berjiwat. Punya begini. Apik son, ayo son. Berjiwatan. Magadir. Wong tembange gawe luk ngono lho. Iki tembang romantis. Contohnya Mas Klitik, contohnya karo ngerayu Mbak Winong dicontohne. Sing romantis sing mesra. Dajeng Winong Injih Kang Mas. alismu nanggal sepisan. Pipi mundurin sajuring. Ya. Meneng wae. Lambimu cumopet. Gulu. Gulumu kok abang. Ulan-ulan. Oh, ange ulang-ulang. Diajeng Rajung Kang Mas Mas. pundakmu. bangke amung ngedewa pinentang. Nawon kemek. Kakean ki nawon kemek. Nawon. Gandeng kenentangi tangan. Lah iya ta, Pak, tangane iki nemplek ning boyok ngene lho. Sing apik sing bener. Bocah ayu kaya ngono diawur lho ora. Diajeng dalem. Nggih Mas. Mripatmu blalak-blalak. Aja guyan-guyu. Tak cipok mborok. Cengenges-cengenges. Saman kira memandang aku ki kene iki kuat. Kene ati ki sok kala bingung. Lah nyapa kok bingung? Mas Klitik, iki bakal tahun baru. Nggih, nggih. Iki lak cara pacangamu to. Nggih. Kira-kira sampean arep dolan ning endi karo pacangamu? Nek menawi wonten ridho saking yang sepuhipun, Nggih. ing samangke kula jak Indahoy Mas. Wih, basane. Indahoy. Healing ning ndi? Healing. Healing. Dadi kula jak Indahoy teng luar monco Mas. Oh, luar negeri. Nggih. Awake dhewe Luar monco iki planet ngendi ngono. luar negari lho Mas. Nggih. Pundi? Negara pundi? Nggih paling boten Blambangan. Aja to paling ora Paris ngono. Nah, Delok. teng Menara Paris, Eiffel. oke bablas teng Swiss. Heeh. Aku kemana Mas? Awakmu tak jak ning Afrika. Wah, nang Afrika semono ini Mbak pesawat ya Mas. Ngapain Pak Singo? Afrika tewak tok. Ah, tekan gen apa wi Paris to Mas Klitik? Nggih dawuh Pak. Jenenge makan pagi. Lho nggih Ah, no. iya. Menjamin kesehatan itu penting. Kondisi fisik itu harus dijaga. Iya, stamina harus Adik, full. sampean tak jaga dengan protein gizimu tak utamakan ya. Jaga. Nang omah pangan lampu tempe benguk tak. Gizimu tak pulihkan ben ora capek ya, Dik. Iya. Nanti kita pagi itu spaghetti. Iya, kok spaghetti. Spaghetti. Iya. Nanti siang itu kita bikin stick original. Iya. Malam kita yang lebih spesial hotdog. Iya. Krengsengan Yang enak-enak ya Mas. Hot ki panas, pokoknya. dok ki kiri. Apa wi? Dadi krengsengan kiri. Hotdog ki wah ora ngerti makanan luar ki. Wah, ora modern. Mau makan pagi apa mau? Oh, pakai spaghetti. Spaghetti. Ayo. Sayang, Mas. Iya sayang. aku tetap sama kamu. Kamu tetap pagi, kita Sarapan apa? breakfast. Breakfast ya, Kita spaghetti. spaghetti. Apa ndek duwe? Siang steak Siang original. stick original wah enak kuwi. Apa ndek duwe? Turani tak pangan, tante. Turamu. Mas, Sik, iki ngomong breakfast bar kisinan, Mas. Nyapa? Dek iki ning Batu. Malang. Tak jak ning Batu lah mlebune lah bar wayangan ki ngriko isu. Heeh. Lah tak omongi, lah kula kali adik-adik to. Heeh. Adik kula kok jak maem jatahe lah mesti wong loro. Oh iya. Sak kamar dua, toh. sak kamar dua orang. Bener. Lah kula isu ndang tangi lah adik kula jak maem niki sik turu. Kula bel kene ndang mangan no mudhun aku. Lantai bawah. Lah kula lak maem begitu mlebu teng gene ruang makan kula ditangkleti. Kamar nomor berapa, Bapak? Kula ngomong 173. Iya. Mlebu terus maem kali adik kula. Lah kok niki moro langsung blunus. Mohon maaf Bapak, nomor berapa? Lah kok tikok kula. Nomor piro mau? 173 lho. Lah kok niki 173. Maaf Pak, kapasitasnya 2 orang. Sampeyan karo adik. Kula le adik lah kok niki balik iki. Akhirnya kula balik. Terus kula balik nih Rono. Kula pun pindah 174. Kisinan lah kok balik nih to Mas. Omong nek 174. Ra iso. Lah nek ngati wonge mudhun kowe bosok tenan kowe. Pokoke mangan. Lah ning kene iki janjane iki ya gawe isin Mas. Eh, Pripun? Lah iki kalau Pak Sugeng lagi dicawisi hotel to. Ah iya to. Genah lantai 3. Nggih. Heeh to. Lah nek lift. Nah, lah dek iki lho, kok lantai 1 iki arep mlebu ning lift.
sandale dicepot, jepit turan. Nggih, nggih. Cepot deng terus Teng. munggah ning lantai 3. Lah lawange mengo, suretno dhek tingak-tinguk endi sandalku mau reneng ngono. Madosi sandal. Kuwi sandale, mongko wis ketinggalan ning lantai 1 Mas. Nah, tak lantene ning ngono. Lah kok sandalku munggah dhewe. Lho. Sandalmu enggak di. Munggah dhewe. Apa ki? Diteri kono. Lah muni piye? Diteri kono. Lah muni piye? Ya kene, nyoh iki sandalmu ngono. Balik arep njukuk selope dhek iki. Aku mudhun sik. Oh, selopi ya kene. Terus aku nggen restoran aku omong, aku 174 aku ya. Boten cobi. Ya, carangan. Lam tilam paraji iwatan paku lingan lehmu mesem ya ngene iki untumu aja mbok katokke mesem ki mingkem nanging duwe yoni ngono ya lah ya ngene iki Ya ini napa? ya ngono kuwi Nggih. aku yen guyu lak untumu putih Nggih. Wediku nek tersisip tempe gembus. Mesem mandek ayu. Mboten. Guyu ki diekspresikan dengan kegembiraan yang full. Jadi sinden kok jaran lho. Pengko yen ndangmu pun Kakang, yen iso Nggih. lagi tangi kae. Nggih. Yen pun Kakang wis wungu, yo apa nih? sampean terus nawani. Roko Mas Klitik, ngersaken menapa dahar menapa ngunjuk. Ih, awo. Ngono jajal. Jajal iso ora? Jajal ngono carane. Iso. Wong lanang ki lak mesti gumregah to, Mas. Iya, Ngono. seneng karo bab sing romantis ngono kuwi. Kakang Mas Klitik. Kakang Mas Kliti, Piye diajem? panjenengan kersa ngunjuk napa dahar Kang Mas? Awal. Sing luwes to. Aku gentan, Mas. Gentan. Sampan nawani ya. Nggih. Golek pas aku arep tek arepe tangi kae. Heeh. Lho kok nek Sampan- ku arep tangi piye to? Nek aku arep tangi ngono lho. Lah ya tekku iki ragaku lho, kan tekku to. Tekku to ragaku. Iya. Iki nyapa to kok iki? Tekku iki ragaku. Nyapa to? Kowe nyapa to son. Sampan yo nawani ya. Ya, Mas Jogludu. Mas Kluthuk. Badhe siram toyo anget napa adem? Badhe siram toya anget napa Terus adem? lambene ih. Terus ilate dicokot. Lah nyapa dicokot barang iki? Yo kok ben kemayu. Allah. Jajal sapa? Jajal. Luwes ndi karo iki ngono lho. Piye? Mas Jogludu. Mas Piye Kluthuk. Cahayu? Ngesaken. Ngersaken siram Heeh. toya anget napa toya Lagi. asrep Mas Ah. Kluthuk? Ih. Ih. Malah pengen ngidoni. Sane kira. Heeh. Kandase luwese Yang guyu ser aku to. aduh nimas Lek nggih seragam iki malah kayak tukang drum band. ning kuning yo lancar Sing apik ora. Loh, Adike ya apik kok. iki nek nyekok ki yo nyekok mbok ki dolanan ra muni pas laras ngono lho Iya. ning kuning pamane lancar kuning rodok rodok banyu Mas Kedere kurang, kedere. gregele kaya ono ngono Jenengan ya kedere kurang. Lek kedere nemen mulai malah kayak epilepsi. Iya. Kinawa. Apik jadi kaya parahyangan tenan ora. Iki nyawa. Sisi. Son. Kinawa. Lian. gandese Gandese ayun. alone gandese Gandese rodok tela luwese
Kurang dia. Orang tahu bener. Luwese aduh Nimas inten-intene pun kakak Istirahat atau percaya lah. Bekas ilang guyu ngati wingi isor mesti crit. Ngono kok hotel ngono mesti kan sen aku mbak kasih dhisik ta. Terus digrayak. Teles ta. Karo nggo sandalmu ya. Sing apik to. Sing apik to. Aduke. Niki ben duet ben kepenak mawon. Aja sembrono kenek. Kene aja digundeli ya Aja kene. digundeli kene. Utawa jenengan nembang Wis manut, berdua Mas. sing chemistry silakan. Ayo ninggal Katresnan nek Ninggal ngono. Katresnan. Ayo. Ya nang pamerke ning Magelang. Ayo, Iya. wah coba kaya apa enake Magelangan. Ayo. Kok terus bablas layang swara, Nduk. Iya. Mangga ta? Dados. Ora. Iso. Mau jane Ya nang. Mas Dalang ya wis anu Sasmita esem lan guyumu. Tak rungokne kok kono guyu ya. Yuk. Nangis sajroning atiku sawise sliramu Angkatane langgam.
terima kasih. Satu lagi Siap. Mbak Tri Hastuti Retnowati. Ya kene Mbak Sri, kene Mbak Sri. Rawuh to Mbak Tri. Wonten. Wah, kula kaya Oh, iki mboten Kiai iki jan le memperjuangne kanca. Wah, Iki sak brolan ngentukke job mendadak ronggon. Wah niki lek Mbak Tri niku nggih pancen paling tidak menika nggih Mbak Tri menika. Ini Mbak Tri. Topel wala kana golek ngomongan. Adeke ponco nopo Mbak Yu pate pindah. Ampun mas sampeyan ampun aku jiwa. Kula penyaran ditinggal lunga. Atur suwun Mbak Tri. Nggih sami-sami Mas Kludu. Mbak Tri sak brolan loro iki ketut sak awake dhewe. Nggih, tanggal 22. Oh, lah, Dua ngawur kowe iki. Dua ning cepu ning cepu. Waduh, kemeruh kowe. Soni kemeruh Soni. Ya apa menawa. Modele kok kagum kata-kata Sony. Sony itu, Jos. Sony itu sebetulnya dulu itu ibu kan belajar bahasa Inggris. Son itu adalah anak laki-laki, I itu adalah saya, jadi saya itu adalah anak laki-laki. Oh, apik apik. Sony itu apik. sebetulnya itu Pak. Lah Eko. Eko itu siji. Siji ning wong sing bagus dhewe sak keluarga. Ya mung sitok Eko. Mosok kowe bagus dhewe. Kuwi jarene ibuku. Lah jare tanggamu? Ya biasa ngutang hak ngono. Anakku sing bagus Lah, dhewe, ngoten. Sony ya Sony mesti ngono. ngoten, Iya. Gak tau elek ku isin soalé. Pokok Mbak Sri. Ya, di seragenke Mbak Siap, Tuti ah, arep siap. gelo monggo arepe. Nggih, nggih. apa? Loh, jenengan niku asli Cagen nggih, Mbak nggih? Ngawi. Oh, pindah menan nggih nggih. Yang seragen mboten pajeng pindah Ngawi. nggih. Takoki jare anyaran. Neng Ngawi payu len. Oh iya. Pun Mangane iki lho, Pak. Pun ngatos ngagem nyerageni lho nggih. Sampun. Bincang-bincang mawon. Kula niku lek saya dalu kerep kepanggenan kaya jeneng kaya pun mlebetin sak jering manah kula. Walah. Kaya Mbak Yu kula saestu. Apa ijo? Nggih, Mbak Yu. Kan ana mulai bareng ya. Mbah, monggo to, wong kula mulai sesuk. Aja wong kuwi nunut iki kok kuwi ngawete ora. Loh, tapi kan sing nukone solar aku. Wah sembodo kuwi wong lanang. Aku ki lek nunut Kok ki solar yo. sampean lah sing mau wiwit saka res area Ngawi mandek lho. Lah kowe turu lho. Sing Turu bayari aku tangi to teko Solo. sing mbok kongkon supir sing mbok kon jukuk tasku no. Kleru to. Di total engko di total. Lah kok dijole karo kostume ya wis buk padha ae. Ya iya. Bu apa ngene iki yo langsung ngomong sakmene transfer potong. Iki to pas mbiyen gegeden aku. Ah, iya, ning alhamdulillah dekmu mau aku ngerti storine ngerayan mobil anyar. ya. Alhamdulillah. Amin yang ngerayan kudune. Sabun. Apa Mbak Tuti? Mobil anyar. Oh, tak Gelo. kira nembang mobil Gelo, anyar. gelo, gelo. Nggih. Nggih. Mangga Ca dipunaturaken gelo dening Mbak Tri Hastuti Retnowati. Oke. Gelo niku lagune sinten? Mengke gek lagu kula. Kula di lagu gelo lho nggih. Sing titik. Sing piye? Omongmu jare ngenteni jebule malah ngapusi. Lah niku. Sanes niku sanes. Aja nonjol-nonjolne karyan dhewe to. Aja. Sabar Mas, sabar. Aku ro karamu promo. Iya. Mengke dipun garap pelok lagu kula esem lan guyumu kanca-kanca jos. Oke. Oke, ya. Monggo Mbak Tri. Iya. Nembang mobil anyar. Mangga Ca. Ya.